Mamayu hayu ning bawana sejatine rasa tan kena kini ranira kun jadia padang cinglang cahya sukma jumedul jagat raka banjur nyusul ing dina alastu rasa sukma prasetya sujud sembah mongka tuju rasa kang maha akarya welas tresna marang sepada-pada suket wit-witan kewan jin lan manungso siti tirta hawa agni klambine nyawa nyingkiri angkara jaga suci ning atma ing sun tansah nyartani ing sun sira nyawiji. Welas tresno marang sepada-pada suket wit-witan kewan jin lan manungso siti tirta hawa agni klambine nyawa nyingkiri angkara jaga suci ning atma ingsun tansah nyartani ingsun sira hanya wiji.